assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Ini yang dijawabin. Tinggal dibuat dan jangan
Jadi ngapik lu. Ya, nggak kula emang misalnya jamai konten kok. Kowe piye jauhe? Konten ngendika apa aja ngakut bahaya. Monggo sanget dadi tatah kita marang Gusti Allah. Amarga kito mon meh mentek ora piye kiamat. Prakira sing apik ngonen sing elek buangan sandal kowe lek tabu ganti sing ngakut. Ora kuwi sing dikersakake. Saenak. Sing dikersakake iku tahali, tahali. Maksudnya pantang tahali. Iki buat bapak sing ora buang. Ini saya ini bapak saya ngapain kaki ini ibu mau korgun. Oh, gini. Loh, malu tangan dari Rasulullah Tahlil dalam janji Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini atau belas ya? Takwa ini yang hati. Dahun apa takwa? Menurut dengan ini, dahun itu kalau lu dingin dagane, jajane. Nah, guna takwa, takwa ini yang aku. Ilahu ibikum wa'amalikum. Ya, ilah jodoh ibikum hati wa'amalikum lang amale. Jadi takwa ini hati lang amale. Orang-orang dorong bukannya sing oke-oke pengangguran sing sago putih nanggu ketuka jingalo nidul ngobo tasbih. Ya, nek nek artine ora takwa, yo ora pigunane batin batin, malah bisa dicari. Kepengin dilem wae kae lho. Nah, wis ngene Pak, aku bakal ngemutke panjenengane Rama Madun Widodo. Oh, nggih. Monggo ae aku bakal malih dadi wadon. Aduh, panjenengan. Nah, iso iso. Yang pancen manungsa budidaya nyuwun karo sing kuwasa kang diarani ngelmu muka sapa ngelmu batin ya muka sapa muamalah nek muamalah kuwi ilmu lahir yang muka sapa ilmu batin mula nyebut ihsan ihsan iman ihsan iki ihsan iki tegese iki batin barang jenenge Allah Subhanahu wa taala ya. Engkau tak selidak kemoro suci kemaru bo amiseso kemkoson dikokun mayakun dan diur sakcet tanensur tumpah sakset nyanensur soko persaning Allah mengku soko kodatensur ya, saku sinang gak dengan tarani ulek langsang ulek dur aku nukun supaya paningale sikur pemirsani. Ya, aku itu dari waktu. Oh, mana? Ya, di luar. Ini buat. Kalau dari akhir berikan apa? Pun bayar pun apa sahaja. Ayo, no, kalau apa? Ketemu karo cewek. Loh? Kowe iki yang ngomong kok sak penakmu dhewe? Cewek, cowok. Disingkat C dan W. Loh? Ning pelaku kudu ngerti budi lan klenteng. Senajan karo kuwi dandan wadon. Nggih. Ning pelak padha ngerti sapa satenane aku. Sampe sapa Kanjeng Sunan? Loh kok lali? Jeneng tanggal ngono kok yo lali. Senajan to iki pangkring marang aku ning kudune kok ora pangkring karo swarane. Mau aku lak wis kandha yen aku bakal malih wadon satenane aku Kanjeng Sunan Kalijaga. Masyaallah, kula kilah panjenengan. Apa panjenengan iku aku? Wong kene yo ora gelem mawas kok ya. Ora niku, marang iki. Saben kowe weruh bocah wadon kok dadak tak pameri kebagusanmu. Sing kok ngekeki ngono kuwi mau sapa? Wong dawakno umur. Lah kok umpama kelakon apa ya ora bedu? Ora bedu aku ya wong lanang. Iya, kok dipikir kowe dhisik. Nak tenanan ya anak-anak untuk motor mabur. Lho lah iya. Ora kok pikir rekan bos kok tambahi wong pipi mes yo kendo ngono. Sapa? Kowe. Durung tak slep kok. Wes padha percaya to yen aku kali jogo. Nggih. Mau wis tak kandhekake. Nganti ndak rewangi aku
dandan cara wadon kaya ngene, mung sa perlu aku bakal ngemotake Rama Sunan Bonang. Mulai kang wigati, rening kewajibane awake dhewe kuwi durung rampung, ayo padha bareng-bareng nyedaki Kanjeng Sunan Bonang. Barangi lagek kuwi. Lho ya ora apa-apa to. Sing tak karepake uga kaya ngene kuwi. Muga-muga awake dhewe mengko dipirsani Kanjeng Sunan Bonang. Mbok menawa kanthi dalan iki ing mengkone Rama Sunan Bonang kuwi bisa eling ngono lho nek sampeyan gale-gale diwiwiti mawon. Sing diwiwiti ya lho. Barang-barang turu-turu dalan ngono. Heeh ya ora apa-apa ngono. Lah sampeyan iki lah malah mengkoyak kan yang perso malah kebenaran. Nggih, kalau bahasanya gasang-gasang ana kae kok. Mesti kontuban. Triune mesti kontuban. Namang alah. Thank you.
leren, leren. Ayo po. Monggo. Iya, semuanya diterus. Orang mbok kandhani kepiye iki? Tapi pun kula sanjangi. Mboten purun kalih. Tak kok apa lho, Belanda kayaknya jeruk ripon siapa yang jadi tua-tua anggane Pak Guyuban ini Pak Gudil ini nih, Dil, ini Dil non? Ngerti apa orang? Betul ini sak ngarepe betul apa-apa, sempatnya baju penjuru masjid tahun ini tengah rata oh bener kowe, dimana wong edan ya rombongan ngomong kok mas jadi penggaweane sama Edwi kok ngelak ya sajan tanyang diwee ya itu ya lek ya diwiti menang iki apamu? Niki punan kula. Punanmu? Nggih. Sing tak jatuh ora kedur. Nurun-nurun. Eh, ngomongi ditata to. Sing mbok capok? Nurun-nurun. Sing banter kaya mau lho. Tajak. Nurun-nurun. Nyambut gawe. Nggih. Lah sing kae sapa? Eh, mbok sik. Sing kae sapa? Kula kenteng, teng. Pripun? Dene kowe. Besok mana ojo di baleni? Tengatan kurang becek bergoyi sak pengarpe masjid bunan kok buk bu jengklean orang kita ngineng dalan kurang prayogo mulai sopi yura dadi opo aku sih paling pangapura kelawan kue kabe nah ngajeng nih sesok pergi balen yura iki wis wanji ratri dong aku melas karo kue maksudnya timbang kue bali ado-ado Ngaten, kowe tak kon katrem ana ing bundan. Yo. Ya lek ruti aku mampan mampir kowe mulai dhewe nduk ya. Nyambut gawe priyane nyang kene wae. Bali pripun iki? Itunge rejekine kula lan jenengan kok. Lho, kok timbangane niki bali kuwengen. Kanjeng Sunan iki ngesake nek dikon nginep ning kene. Lah sing tidak kuwi nginep sapa? Mong cukup lek budhis dhewe. Lah, yo teng. Kuwe ora ayo teng bali. Katok kula niki katon jenengan katok. Oh, yen ngono aku yo tak. Wani, wani, wani. Ora wani. Liwat Dumaru kuwi waleh. Sing tak wedeni apa? Iki jenenge sapa? Kula. Manis madu. Lali ta kuwi. Jenenge kok manis madu piye? Madu manis. Kula. Heeh. Sandiem. Sandiem. Ora. Tol diem. Kok diem? Tol diem. Nek kowe bali iki wis kewengen, ya to? Nggih. Dalane iki ado. Ngliwati tenggangan ping pindho. Ala, dhewe ra kalon jenenge. Aku kelantur sak tenggangan. Kelantur ra tenggangan piwo janur melengkung niku ora janur kok. Ora ngene kok blarak toplek niku. Lho, lah saiki janure entuk endele ning jembatan, ora dhewe liwat nyang latan. Bablas tekan kono. Mulai tekon. Nggih, Pak Jalung ngapura. Yo ora apa-apa nyambut gawe kudu ngono kuwi. Ana ngrekoso yo ana mulyane. Nek ngrekoso aja padha ngresula. Nek dong nggih mbok sik to. Nek dong bunga ku yo aja seneng ati. Ngene sin. Yang paling bonan iki lanang wadon ora bisa kumpul. Mboten dipun ana papan panggonan dewi-dewi sing lanang ngadu lanang, sing wadon ngadu wadon. Lah iki enak mboten napa. Ora bisa. Iki mukrim mukrim aja. Kula mboten nang bisa kalah kula niki. Niki mukrim niki. Mukrim sapa? Mukrim kula. Wong iki sepenaan. Bojomu. Ponakan pernah Malah ini. Lah yo, peranakan oneng pandimbunan, sing lanang, santri lanang, apa santri lanang? Adil yo. Sing wadon, karo wadon. Yang ini orang kamu yo, lek di murke, murke di parit kae. Bos mereka ini tak adil. Dan kalau ni pun lanang karo betul campur gak popo kok. Lah kui campur ini es tau. Mulai sok kui. Tinimbang mengkui kewengen, kui mengkui dikon Bali kak. Kabeh poro santri perkoso kui. Terus ini turut diwi lo mengko dikai awar patayat kai patayat apa iwa lo turut di musola lo tentareng caket kaya itu lo niku apa lo di atas itu lo di masih siap itu sewu duit sewu aku runtuk amplop. Malah penjeningan iki kok dadak digojek. Mengko lebar tekono sewu aku duwi.
papan gunungmu kae sing ngeterke aku. Aku guna. Aku seneng guna. Kan guna kecil. Yo, yo ngene iki elek-elek ngene iki wonge glotak glatuk ning makko. Ya. Neng kula boten ngetaken panjenengan caketi. Kula menika putri sinasa kula menika sampun dewasa. Menawi kula wonten dusun kenging kawestanan kula niku dadi prawan kaset. Kula niku dereng nate caket kalian piye lelengen kula niku panjenengan terke kok jenengan cedhake kula niku ajri Kanjeng Sunan Bonang. Nek kowe tak terke mok mlaku ijen kamangka kae nggone peteng. Ya nek mengkono kewan sing galak. Pokoknya dene bocah cilik wae. Kula niku mboten bocah cilik kok dadak diweden-wedeni. Kula mboten wedi karo kewan kang galak. Lah tinimbang ngomong mboten napa-napa kok Kanjeng Sunan Bonang. Mengko dipikir gampang. Kejawi menika wong panjenengan iki sunan kok badhe nyedhaki kula niku. Kula niku namung ledek lho. Napa mboten lingsem? Panjenengan kok badhe nyaketi kalian ledek. Panguwasa tunggal ning panti Bonang iki aku. Sing dardeni Bonang iki aku. Yo Sunan Bonang. Mula sapi nek rembukan ning ngarepe masjid iki kene kok kurang prayoga kae lho papan dunge. Ayo tak terpira. Sing mriko iki monggo monggo Kanjeng Sunan. Aku ke percaya ora ketan kuwe ledek ning ayu. Aku ngerangkul kuwe atiku mak deg-deg yur tuwa dadi nom. Bola bali. Sego wadang baleni. Jare muni geting-geting. Wong lanang nek numpak bedidang. Numpak karam sampean dhewe nggih ngetok. Lho, ngene lho. Kita ningi napa? Bet ketoprak iki maksiat. Bet mboten naten. Aja ngrembug ketoprak. Maksiat ketoprak haram ora saiki ketoprak halal. Mboten halal haram. Heeh. Sedoyongno niatipun. Nggih. Iki aja mbok nuduh wong sing ora ngerti. Heeh. Dunipun niatipun nyambut damel. Nyambut damel niku ibadah. Nggih. Dinama akmalu niat. Ibadah nyambut gawe. Kayane duweneke bojone, tanggunge kulake bocah. Niki ibadah. Aku percaya. Berarti mboten nonton haram. Aka Jawi nek upamane kok urak. Oh. Miliar, triliun. Nah niku haram. Aku ngetoprak niku nun sewu niate nyambut gawe golek duit kanggo kebutuhane wong omah-omah. Ora sangrembu ketoprak. Saiki wis ora ana ketoprak-ketoprakan. Sing tak rembu kok kebangeten wong tuwa kok mbok oleh-olehke. Iye kok setun tenan kowe jamu. Sing diarani tuwa niku ora mbok umure. Heeh. Ning kajiwan. Kajiwane sing sepuh. Kalau mongso ana buncak sing kajiwane sepuh ya akeh bae. Yo sumane sepuh ning kajiwane sing buncak kaya Sunan Bonang ya ana bae. Nyek. Ya. Saya ambo remet-remet to. Hit. Ngenyek ya ngenyek ning aja banget-banget iki. Kene iki desa kene iki wis adonggone. Wis aku mbok wirang-wirangno. Rumangsaku hit wedokan mau mempurit. Nggih. Lareng tak giandeng hit. Arep tak 12 ki rono hit. Jebul aku oleh marang kowe. Mula wong niku saben kagumpul dening nafsu, paningaling batin niku peteng. Lali ya. Mergo nafsu niku mau. Nafsu patang perkara mboten sampean kendhalekne, alwama amarah suriyah lan mutmainah. Batin ketutupan menungsa ya. Nggih, amarga menungsa sinau.
kula pamekaken kaca. Heeh. Kaca niku bleduke akeh. Sewu panjenengan maca ora katon. Ning bleduke saya sithik diresiki. Niku katon e aku. Sunan Bonang. Nah iki lho he telek kuwi al insanu malul kota banisian he. Menungsa kedunungan sifat lali lan eling he. Nek iku mau aku lali kok he. Lali niku kena. Ning nek lali, nek lali niku semisan kaping pindho. Wong saben dina kok lali niku dijarak, disengaja. Wong pancen sampean iki wong tumis. Meset ngomong karo iki ya. 2 3 4. Padha he. Bodoh, bodoh. Sahid sapa to? Putrane Hadipati Wilwatikna Tuban. Jaman durung tak baiat, jaman durung ngerti syariat Islam. Tumindakmu padha to? Nggih, nanging rak sampun tobat. Ben. Lah, kowe ndek ben aku saiki apa duwe to? Lho. Lah wis aku koyo ngene. Lali he, gunane opo? Lali. Kok lali-lali. Sampai niku lho wis anggere semune lali ki menang. Nah jajalam ni lali yo menang. Niku nek pisan pindho nek lali niku sampe niku dadi pakulajane wong akeh. Lah iki aja kondo-kondo sing ngerti amung kowe tok. Nek aku nyang arepe para santri foto para pakayat aku ora kondo ngene. Namung mutaken jamane wis tuwa ayo kondo. Yo. Aku wis ngono. Nek panjenengan aku. Bener. Nun sewu. Nek nganti ketekan perkara ketekan pidana paukuman sing tiba nang donya durung mengko nang akhirat mun sewu durung nganti sepuh wis truk lan liyo liyane niki amarga atine ora gresike ora sinau ngendhaleni hawa nafsu nganti nang donya ya nampa pidana luwe-luwe besok nang akhirat nggih Mbah Mudin wis ngene dirembuk ora bakal nambung pancen kowe iki angel kalane mbok ngomong sedina suwi aku ora bakal menang pancen kowe wali-wali sing bedegol ngene pancen lakone Sunan Kalijaga nek kula dadi Sunan Bonang nggih jamane ya heh saiki ayo padha bacutke siap aku Islam ya aku rumangsane salah aku rumangsane luput bola bali wong menungso iki kaya mopo to ora ana menungso sing sampurna. Menungso mesti ana cacate. Wis siap, coba wetan. Aku tak siap. Waalaikumsalam. Bola bali ketemu penyakit siji. Sen. Asem. Sen. Asem. Di menungso dan bengi meripat di mokyuk di kunyawan sim weku dadi santri kiak besuwe to sim inge santri sing kinase ya tak inge lu ngerti ni anak mengkonok kok buk dilorobnya aku sim sing dilorobnya ni mboten pulau sing jenane pun sepo mawon mboten mangertosi sinten tom pawongan niku sing tuwa ora ngerti apa meneh sing enom pinter kowe sing heeh sing langge kato berarti mau aku diwelah-welahno karo Sunan Bedegul mau ngertos kowe yo meneh lha mboten manten wong kowe yo guyu gek kula derek guyu rasa niki upami upami nggih upami mangkene ya upami nggih upami kelampahan napa mboten sami rumang saku wedok sing rumang saku wedok rumang saku mempur 2009 durung metu durung metu wis metu sing buaran tak geret sing buaran arep tak sengok ngoleh ngene Sunan Bedegul tuwa-tuwa kena coba sing ora apa-apa minangka saiki ngene sing wis ya wis sing durung ayo padha tumindak sing apik pas tabul khairat ayo tumuju ana ing kaapian ya ngene iki semeh panci ndak tapi kewajiban syariat Islam aku njaluk kanthi banget golek banyu suci mengko tak nggone wudu aku tak salat disaten nyuwun pamitan estu assalamualaikum waalaikumsalam ojo lali sing
besok neng alas. Panjenengan wadon iki gayane saben dina ya. Kaya ngene kuwi ning sendang mbah-mbah. Ing baru mbah-mbah ramban kaya ngene kuwi. Monggo dhisik jenengmu sapa? Aku. Aku ora temon. Lah kowe sapa? Tembung ge. Aku Kosin. Kosin. Aku ning sendang ngene iki arep ngopo? Calanang iki rantuk ning ngene. Ning ngene papan jenenge para wadon. Yen ana wong wadon aku ora entuk. Nek wong kira ana wong wadon. Lah nek aku. Ya wadon, kok rumah sakmu banjir apa piye? Wes njupuk durung. Aku. Durung. Nang? Durung njupuk, kok katamu kok aneh lho. Jan kowe urung njupuk tak ora njupuk gelem kok. Kepek bojo. Wong ketemu lagi sepisan terus kepek bojo. Ora apa-apa wong prawan. Karon karo Joko kuwi umume bojo. Jangan orang seneng rambut senengnya apa aku? Senengnya orang senengnya sekapi hanya aku seneng karo kowe ngono. Tak omongin wong di bujo aku pinuk. Aku turun kudu. Ya di kudak-kudak. Orang kudu kok di kudak-kudak emang. Gelam. Mam. Ya gelam orang. Gelam. Bengok-bengok kuda-kudakan karo calanang iki arepe piye? Ora kok kuda-kudakan ngono, Mbok. Aku mau panci mbah-mbah. Nek aku ditekani karo bocah kuwi lho, Mbok. Jenenge iki Kosim. Kenal apa durung? Ya durung. Sapa jenengmu, Le? Kula Kosim, Mbok. Karepmu ngopo? Kula remen kalih. Niko bare sampean. Si ajeng dipek bojo. Piye? Luar mana lelak kari sampean? Seneng karo anakku. Yeah. Kowe ngerti tatanan ora? Iki anak emong nih. Cilik tak gede nolak ngongkor si bentek pirang-pirang jutaan. Seneng anget beliau apa yang tengah jalan. Romang sama gue kembarek-barek odewe nih kopi. Orang ngerti ki anak esopo eh. Iki kira nyiplat cek lho le jenenge nyiplat cek. Iki kula lepat. Kowe ngilani dadah aja piye? Dhuwur to. Rumah samora. Baca dhuwur-dhuwur. Ora duwe omah. Iki kuwi duwe omah, duwe papan, duwe nggon. Yen seneng aja gladang cangkemmu. Kula mangertosi kula lebat. Jane wong ndi kowe? Kula. Gedhe murah gedhe. Dadakmu sekilan ape ngepek bojo. Kuat nyingon iki. Kuat mulai makan anaknya wong saat jahe awakmu kok tangan dewewe ora wajos ngono kok Jeyen kula lepat kula nyun ngapunten ning ngeten lho Ji kula niku wau dipun utus kalian aku tak nyayem aku piye mbiyangi ku dadi bojone nyayem nanti kula terus pripun tanggung mbah nggih mboten pantas kula dipun utus Pados Toyo Suci apa? Sing nangan sapa? Kanjeng Sunan Bonang. Kowe iki muridé Sunan Bonang. Terus iki kono ono Banyu Suci ning desa Gedhan kene. Tondo karo dalamu ya. Ning Gedhan kene ora ono Banyu Suci, sing ono Banyu Imbon. Sesuci tak mune wudu tak netepi kewajiban sholat. Kula budal, kula kepanggih kalih Bapak istri. Ketemu karo wong wadon. Banjur jangipun ayu.
Nayor mbok kapak dhewe. Kulo seneng. Kacang kandika lancaran. Kowe iki durung nyambut gawe ketemu wong wadon ayu rupane kowe seneng. Nggih. Lahir batin. Nggih. Nek bocah lanang Joko ya toh. Nggih. Wong wadon kuwi prawan ketemu seneng tumuju oneng sunah rasul. Omah-omah bali Wisma. Wong omah-omah niki ora gampang. Nek Tresno kuwi gampang, aku cinta padamu kuwi gampang. Tanggung jawabe sing angel ngingoni lahir batine. Ya ta. Sakura lah kula ndek bojo, lah mengene ndek bojo ge nembe napa nyambut damel. Lah kula nyambut damel mboten gadah bojo sing nampani kayane sinten. Oh iya ya, pinter kowe timbane wong edan sih. Pepon yo jeng anak kula bapak keprawan. Endi wae? Wadul karo mboke. Iya banyu nek esuk-esuk tangi turu ngono kae. Rumangsamu. Napa? Pajar-pajar tangi turu wong metu, lah kuwi banyu mbok. Ha iya kuwi seger niku. Kamar mandi to ya. Oh, kowe iki ora tanggap to ya. Wong njaluk banyu suci direk banyu mbok nang jidhak meneng ae. Kuwi mboten ngertos kok. Sing muni ngono sapa? Iki aku. Jenengmu sapa Tina? Sakabeh nae dhewe nek aku tekan jenengmu sapa Wangsulana. Aku Nyai Plecing. Oh. Saka desa Gedangan kana. Iki lho sing diarani Nyai Kecing. Nyai Plecing. Lekate. Nyai Plecing. Iku dadi muridmu. Iki mono putra siswaku ya muridku jenenge Kosin. Bener. Bener iki lho. Mula. Wah kuwi tiba ra do kawite. Ana sing adoh saka kawite. Napa? Digondol cadot. Nek ngepasi cadot kuwi mah gelem gondol. Oh. Nek kuwi rasane kecut tak kocok dote ra gelem gondol. Lah iya. Banyu imbon. Lah iya. Ora ngajare kowe iso nata ora karo muridmu. Wis tak tata sing kleru kuwi anakmu. Kok bisa nyalahkan aku? Jare peraturane Kosim ana bocah ayu pe dipek bojomu. Lho kok goblok temen. Lho kok sampe sing wong wadon isih prawan dipek bojo kok emoh arep bogor apa? Lho seneng kok njimbok-nji. Ah Trisno ki jalaran saw kulino apa saka mlibet. Eh, kowe ku wis tuwa. Sampean. Lah nduk. Wis tuwa kok ora ngerti tata. Piye to? Otakmu gonggong mikir ora? Wi, dhuwure. Munine wong iki seneng-seneng kuwi nganggo tatanan. Ora sak karepe dhewe ning tengah dalan. Apa kowe kaya ngono kuwi? Nek seneng karo wong wedok ning tengah dalan, yo dioyak-oyak kok anggap pitik apa piye? Sim, jenengan iki sonan. Sim, sim. Mun nek tak wales nek aku ora dhewe amplop. Modar sim. Ayo nek mani mana. Keduwuren. Ini ya, api-api anak ten minangka badal lakile Kosim wong tuane Kosim ki aku. Ing papan kene anakmu tak jaluk tak tembung. Tak entukne Kosim ben dipek bojo. Kaset. Ngono kuwi ya ora bener. Kok kaset niku wong nembe ora kaset. Kaset niku ra sing tengene. Sik niku aku ngomong piye? Kasep baru weku. Lah sing bener kasep. Lha lagi kasep. Lah yo padha. Dadi ora mbok ora mbok padha ae. Nyai kowe kuwi wong tuwa. Yo ngladrah. Kok bisa? Ora ngerti tatanan iki ning tengah dalan. Karo meneh wong lanang nganggo rok bae ngene iki. Lha dalah dikejer rok jem sing pripun aku petuk siji iki kok malah jur mumur. Lho ngene rok. Iki kepiye? Nganggo iki mbok sing ukur, sing lumrah. Lha lumrah iki nganggo. Nganggo sakro, nganggo klambi. Lah iya iki wis ngene tok nganggo rok. Sirahmu ki bileng apa piye? Cancang. Mula kuwi nek ora sendet kowe bathuke ora ngono. Gara-gara bathukmu sendet kurang ajar kae karo muridmu perang. Ora ngene saya kok saya dhuwur.
Jaya Pendit Rumangkung Nyai Kecing Pleceng Pleceng nek pancen anakmu dipek kose murentuk seksenono titenono rungokno kupingmu anakku kuwi ora entuk kosim ning desa gedhang kene wong lanang sing barek sing gagah sing tanggung jawab kuwi akeh yo yen pangucapmu kaya ngono kuwi rungokno besok utawa wiwit dina iki perawan gedhang kabeh wae nek durung jambul waneng ora payu omah-omah tahun getah lawan banyu ngerti sabdaku aku kondo emuni duwur mulan apa kowe aja sak kepenakmu dhewe le mumune cepakokmu yo ben ngucap kok sak kepenake cangkemmu ben iki ana anggere jeplak wae ora percaya pilih ono sekawes kadung dadi bubur ora bakal bisa bali dadi seko maneh dadi ngono kuwi lho iso to tembunge sunan sing kudune ngayomi karo wong cilik ning seko gawe saka cangkemmu kuwi sing rekoso ora meng aku nanging wong gedangan kaya padha rekoso uripe wong kuwi saka banyu tapi dirasake to ning kok kanggo saka cangkemmu kaya ngene he mbonang aku ora trimo perkara iki nek ora trimo apa iya yen aku ora tandingmu mrega aku wong wadon aku nduwe guru tak kandhake karo iki sing jenenge Sunan Bonang. Ora ngajari iki kok. Kali brantas niku asat. Ora kok disadake. Sadara cangkeme. Jare prawan nek durung jambul waneng, durung payo mama. Anjen bener. Kuwi jane wong tuwa ning senyoran ditoto dhisik. Kuwi mergo kagol atimu, kuwi ngucap sak gelem dhewe. Mateni mawon. Jeneng menungso lumrah kuwi. Ya kena nek kagol atine. Pangucape tekan dindi. Memuji kowe sapa? Aku buta lu coy. Hei, kok do mlayu. Wis ben. Ben. Ki dudu perkarane bocah nom-nom. Buta lu. Saiki perkaramu karo perkara. Iya. Mergo kowe bali karo anak murid. Ora beda aku. Aku bali. Lawan anak murid. Lumrah unen-unen anak sekolah bapa keprabu. Buta lu coy. Awo. Maburo kaya manuk beranjangan bakal tak oyak kupat kapito kaya buntute ulung tapah angin bakal tak sembadani opo penjalurmu Sunan Bonang iya mung kabeh kuwi mergo saka ucap nganti nyilah ke akeh kabeh wong ing selomban kalau iyo iya opo terus bari nganti loro temon dipek karo kosim rene mergo tumindake kosim ora bener. Aku cuma ndok ana ing selombali. Ki kok ngerso. Areng pepeten, reco. Iya. Tinggalane ngerso dalem kang sinuwun. Bakal supaya ngerso apik becik. Reso dalem kang sinuwun sing ajejul boyo. Aja nganti pepeten kuwi mong ana sing rusak nanging dipecahi. Lawan kosim bijengene haram kosim segera ini toto orang daturan gue ngerti wis tosim wong uras ribon nasu wong sabar lagi ono waktu sing gue jen jiwe marang awak yang liat awakmu di jiwe kerosol ora tak selai panjen kanduku aku kepingin siar agama Islam nek kowe sak konjoran dibajut-bajut gimana mbak kelawan kecoh gitu musrik. Bisa ayo bareng-bareng melu aku. Manan bau lawan Allah. Seneng gue maksa kelawan.
orang no pesan lah itu abidin orang no pesan tumbram agama Islam. Nek orang no pesan opos babi reco-reco berdetai maka orang jumbo lawan tuminda wong-wong muslim mukmin soyo-soyo aku mengilingki ojo ke delarung-delarung tumindak sing leru ayo podo tumindak sing bener woi tumindakmu mergawe wong muslim jari wong Islam iya nenging dudukan duduk kabudayan ning umomo woi umomo aku njaluk kanthi banget kowe melu kabudayanku kowe melu agama kowe yowes kowe aku yowes aku kowe ojo ngurusi perkara aku percaya lakum dinukum waliyat agamamu kanggo awakmu agamaku kanggo aku nanging jeneng menungso urip kuwi mbok didoyo menungso oke kanca ruangku oke menungso sing padha ngrasuk aku yen ora aku iso ndi nglawan kowe yo kowe ngandhakake menungso ora sampurna klebu kowe yo Sunan Bunang ana ing papan kene mergo kowe cilakake kabeh pepethanku kanggo nebus marang dosa kaluputan kowe kudu tanding lawan Punto Rojoyo wani ora. Tanding jane aku perang kemo mergo apa pati uripe menungso saka astane Allah inna sholati wa nusuki ya uripani opo ora nek wani ayo tanding ala den darurat jen pripun la ditantang-tantang e wong Islam wis kalah ditantang-tantang e kalah opo wae mau kalah-kalah ning gregetan ojo yo. Eh, wong sumeh ki dawa umure. Awet nom. Dawa umure apa? Buta Lojoyo. Apa? Nek kowe karo aku umure wis tuwa-tuwa jotosan kok diguyu canom. Terus arepe. Nek panjen kowe ndarepe kasekten tumplakan saka mburi apa saka ngarep? Dol dinuku. Ora, matepo padang tepi aji cimat-mat. Apa mburi? Om swastiastu pawikna masya eto maha jamai sika padang jena seraga jam om swastiastu pawikna masya. Gabah haram lu berkoe cici mat-matku ora tumomo lawan kowe aku percaya buta Lojoyo kasangin kowe aja gumelo sirah kok anen banteng sithik ayo yen kowe ndakake wong tol dino aku ora bakal suwon ora bakal ento marang prajajan ayo yen pancen kowe wong sing sekti orang pinunjol apa Haji Jimat bismillahirrahmanirrahim rohki deh ya apa mungsoan ketemu wong sing kaya ngene iki ya totalan sen. Bismillahirrahmanirrahim innam amru ila arsyan ayyara wala hukum fayakun Allah Akbar. Neng atimu oya oh, audisik buta Lojoyo tapi aku seru. Eh Dian, eh Sunan Bunang, kowe pancen wong kang kinaja, ora sinongko kamu, nanging kowe aja seneng aku. Nek aku melayu, baru tanding lawan kowe. Ing papan kowe ngarepkan papan kiri. Coba kira nek aku ora bakal nglakake lawan nanging aku bakal nglimpe lawan kowe mengko yen tekan kene tak kelimpe ala antem sirah musuh bakal pecah tak kirim wong merang mira mergo saka akal nek aku dilek meneng ketayoni kowe ora bakal roh kowe ora bakal.
Disem. Disem. Wong ini disem. Sem. Pripun? Iya, iya. Panjen ora lindo. Tandane sikap lok. Nek wong tuwa kegelutan kuwi mesti playon. Kalau belum nyata cil, saya boleh cengi kecacil. Kecacil. Besok ya nono rame-rame di jaman. Umpatan gini katalah kecacil. Bismillahirrahmanirrahim. Robbana dalam na'an kursana wa ilam takbir lana wa tarham lalana na'an wa khatirin. Allahu Akbar. Sehawas aku lek ning kekayaan kang gedhe dhewe ning sepur rumang sapurang aku diantem karo kumbang tehmu rumangsa kaya sinam bendelan senang-senang aku percaya lawan kowe kowe pancen wong kang kinajeng dikuasisan iku keluya. Angin bro tu seneng. Nah aku kalah karo. Karo pendirian. Hei, ayo. Yoro waktu kecil, aku tak link neng sorwa. Ini mesti kau. Senin, Kamis, Jakarta, Semarang, Ambekan, Gusin. Mun pedot. Meh, perkara ngoyak buta lojoyo. Welah ngetap-ngetapi. Mulung sawi, sing aja ditangelan. Dipun Allah sifatnya Rahman Rahim melasasine panjenengan arep disiar sing tenang. Insyaallah bakal kasembuhan. Iya, dheweke ana ing patungane. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Fatah ya Raja Nabi Ibrahim Khalilullah. Sik kalau emodial. Sip, ini pun buta lo coyo tak kira surat bakal bali maneh. Ini wis kepalingan bro. Mula sokui jungguh kelawan pamirsa ingkang mirsani, jungguh dumateng ketoprak Kembang Joyo ingkang gelar lelampahan kali Joko barang lede. Mugi-mugi kemawon sampun ngantos tuntunan dados tontonan menih saged tontonan dados tuntunan. Pramila cekap semanten wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kelangan kembang joyo sampun